belajar apa? Kamu diampun ayo. Aku sono legane kok. Iki nang aku. Kalau aku epek lah. Biar ayo. Ojo pikir dewa ya lagi lo. Lo bola dewa iki lo. Tuh. Ayo. Waduh. Gusti nyuwun ngapura. Walah. Akeh wong galak, akeh wong kejem ning ya ora kok ngono kuwi. Liyane kene disemayani lho. Iki blas jak kompromi kok moh-moh tenan. Jane ya wis tuwek. Meh 70 kok galake jek kaya ngono. Ya. Prabu Baladewa. Aja sumbar. Aku urung gelem kalah entenono waris kowe mburi. Timbalan iki ngadawu. Tirta Danu wonten timbalan iki ngadawu. Kowe iso ngambah banyu? Iye, saged. Yo. Perkara ing daratan kabeh para prajurit akeh sing kasuran. Nanging kowe sing bisa ngrampungi gawe. Kowe bisa ngambah jroning banyu nyemplunga ana jeneng Bengawan Serayu. Dadalana iki tambahe para Pandhawa sedika wisaken dawuh. Iku saknyatane kunjang seret Oh
Eka sampeting carita lah menika to warnanipun. Ingkang wonten ing pertapan Gangga Pertula. Pertapan Gangga Pertula sungapaning Bengawan Serayu. Ing mriku wonten setunggaling brahmana ingkang wisik sarta ingkang peparap Sang Begawan Rekatotama. Sang Begawan Rekatotama peparape lenggah jinajaran kelawan ingkang putraning nggih Dewi Kotowati. Sinten ingkang paralenggah mungguh ngayun kajawi ingkang awayah. Ingkang kekasih Raden Srenggini. Kawis cingawa jroning penggalih Raden Srenggini. Kaya-kaya bab-bab wigati ingkang siningit teka kayata mangkono panglucitaning Wardaya. Karamyaning kang Sinongwati Sinongwati jagat hari among Mbak lumembak ombak ing segara angrong bale lumut ambreganggeng bale lumut ambreganggeng awita denceng-dencengan ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Hyang Suksma mangadi luwih ngayomana marang sagung para dasih Rekatawati wonten timbalaning Kanjeng Adawuh Kanjeng Rama mbaya mbok takoni anakmu Srenggini kuwi eneng apa kok dadi pirang-pirang dina iki Pak sawang-sawang wancirina ora mbuga tekse ora mangan wanciratri ora nendra tekse ora turu katone kok sedih coba takonono mbok menawa yen ana babak pigati kang siningit Punggar Srenggini apa Bu ora to Srenggini mbaya kowe kuwi prasaja ana wigati apa kok beda kelawan padatan yen pancen kowe duwe gegayuhan apa yen kowe kegelan karo sapa matura sing prasaja yang apa
Aku ki gagas Bengawan Serayu ki perang-perang dina kok kaya diubek rasane. Aku ki sedih ngrasake kahanan jroning Bengawan Serayu iki akeh bangsaning mina sing temekaning pati. Iki sing marake ndadekake sedih rasaku apa meneh. Aku iki seprana tekaning sprene kaya durung antuk pepadang. Ora to, Yang? Ibu, aku iki arep kepengin takon. Jajane bapakku ki sapa to, Mbak? Aku iki duwe pak apa ora? Mestine yen ana kukuse ra ya kudu eneng genine. Srenggini, apa, Mbak? Bapakmu ki ya aku iki. Lah ibuku? Ibumu ya Rekotowati iki. Sik, Ibu Rekotowati iki apamu? Yo anakku, ngapusi kowe. Jo ngono, Mbak. Jare pendhita ki ra entuk ngapusi. Nek kowe gelem ngapusi ilang tapamu setahun lho. Najan to bodho-bodho. Aku ki yo mudeng, aku ki yo ngerti. Mung mbayaku iki kepengin ngerti sing sak nyatane. Yen to pancen aku iki ora mbok tuduhke aku iki putrane sapa, sejarahe piye. Wis becik aku patenono kowe. Lah sok kapan tuku arep bekti karo wong tuwa, bekti karo ibu wis, bekti karo eyang wis. Lah aku iki arep bekti karo bapakku iki njur sok kapan. Nek pancen aku iku ora mbok blakane, aku ora mbok kandhani wis aku juren. Aku luluwet dadekno getih meneh wae, Mbak. Permara rek mangusumyung ambrang kati karunaning kas mose aneng marga amat kong risang gondo wastrat mojo lang-lang alung mulati surya mangrang sang wayah anakku bocah bagus, anakku wong sikit Srenggini. Apa, Bu? Sing gedhe pangapuramu Yunggir, sing luput kuwi ibumu. Kesuwen nggonku ora paring dawuh, ora paring keterangan karo kowe nganti ndadekake susah ing atimu. Srenggini persajan wae Yunggir. Kowe kuwi putrane Kadang Panggak Pandhawa. Satriya unggul pawenang ya satriya Jodipati Raden Werkudara. Sira iku mau isih trah Pandhawa Yunggir Srenggini. Pandhita Kinarya Wangsit. Dadi cethak aku iki putra Kadang Panenggak Pandhawa sing kekasih Raden Werkudara. Ya pancen mengkono. Yen pancen ngono, Bu, aja nganti kesuwen malah dina iki aku njaluk pamit tak golekane Kanjeng Rama, aku tak ngabekti karo Kanjeng Rama. Lho, kusik to, kusik. Bareng wis ngerti kok terus kaya disengkakake kusik to alon-alon. Lah bener ora, Yang ngendikane Kanjeng Ibu? Iya bener. Nyatane bener kok. Ngantek pirang-pirang tahun nganti aku kepengin ro bapak kok ya ora entuk-entuk tenan. Ngene ora kok jeneng aku iki ora entuk. Ning ngene ya Srenggini. Pancen kowe kuwi putrane Raden Werkudara bukane. Wiwit mula bukane kuwi mengkene. Rikala semana Pandhawa Kurawa kuwi padha disikan gawe kali. Kuwi pancen diteter karo eyange Pandhita ing Saptwarga. Ya kuwi Begawan Abiyasa. Begawan Kaliyasa. Abiyasa. Oh, cumetan ora. Kaliyasa, Abiyasa. Abiyasa kuwi eyange ya pundhenmu Pandhawa.
keprenahe karo aku kowe yang buyut. Dek nalika semana Kurawa kuwi gawe kali jenenge Kali Cingcing Guling. Kuwi sing ngrewangi bangsane lelembut. Bangsane jim setan priprayangan. Mongko dhisik-dhisikan. Sapa sing menang dhisik gawe kali mau? Ing tembene Barata Yudajaya Binangun bakal unggul yudane. Ngono mirip pangandikane ingkang minulya Sang Begawan Wiyasa. Lah mongko sengkut gumregut cepet banget Kurawa kuwi gawe Kali Cingcing Guling sebab sing ngrewangi lembut. Bangsane jim setan priprayangan. Lah rikala semana Raden Werkudara ya Raden Bratasena nuwun ana ngersaning Gusti. Duk samana aku rumangsa welas tanpa alis nyumurupi ya kuwi bapakmu Si Werkudara nggone semedi. Batine apa kelakon aku bakal nggawe kali. Rikala semana ibumu karo aku melu cancut gumregut. Ya kuwi ndhawuhake kabeh para wadyabala. Kabeh bangsaning Rekata. Rekata ki apa? Yuyu cerewet. Kandhan lho, urung ngerti iki wajibe dingertekake, Mbah. Iya. Kabeh rikala semana bangsane Rekata melu tumandang gawe nganti dhisik Kali Srayu dadine. Lah duk samana Raden Bratasena ngucapake rasa panarima karo aku weruh karo ibumu Rekatawati kesengsem banjur kapundhut garwa. Oh mengkono iya tiritane rikala semana lagi nggerbini. Ngerbini iki apa? Meteng cerewet. Oh iya iya. Terus nah bareng lahir ya kowe kuwi. Jenenge rak cetha gamelan. Iya. Ning ngene ya srengini. Dadi putra Jodipati ku ora gampang. Nadyan to kuwi ya bapakmu tenan. Ning kowe mesti bakal nampa pacoban sing abot. Dadi anak Werkudara iki ora gampang. Werkudara kuwi nek ngajar anak saben esuk kuwi sarapane kon jotosan anak-anake. Kon gelut. Nek wis rampung tengah wanci bedhug tengange kae. Rosan-rosanan kuat-kuatan kon ngangkat godo. Godo abote sepira? Lho maido bocah iki. Pusakane bapakmu jenenge godo rujak polo. Iki gedene kira-kira mbok prangkuli kuwi wong 5 ora cukup. Lah kowe le nyandak piye? Ya nek kowe bingung, nek bapakmu enteng bae. Kuwi mongko diteter nggo neter karo para putra-putrane. Anake iki pira? Sing cetha kuwi 3 4 kowe. Oh, ngono ya. Dek beda ya. Beda wong critane dhewe-dhewe. Ngono ya. Wis sing bener sing dibener kabeh wong bukune enek. Nek kowe sing mbok nut sing